Ngejrit maratan langit ngocap maratan jagat sempatnya du Gusti kula ampun ning bapak kang ayoyogan ning ibu mah sing mengandung sumangga anak putu mbah buyut tampil gadi bapak panitia seorang ibu panitia KR Production Mama Raya
Wong Jakarta, do wong Jakarta, sing moral wong Jakarta, iman wong Jakarta, mikir nyisik wong Jakarta, Mamai Sakira wong Jakarta ya, Mamai Sakira wong Jakarta, demenan, Mamane aja, Mamane aja, matur kesuwun, wong Jakarta. Iya berana jamu bajir wong Jakarta.